Gonjang Kanjeng Le atur mangripun le Kang Gareng Gong oke Walang kekek mencok neng tembok mabur maneh mencok neng pari lombak sendur ora sapa to iya iyo Hah? Kumaha atuh palang kekek cara Sunda si moro kopok oh Oh, Kang, apa Kang? Iki mau walang kukuk, walang kekek, aja mau lahlih ngono kuwi. Jenenge tetembangan ki aja sok dilahlih. Kok anggap gojekan apa piye? Wong dalu menika awake dhewe iki sowan ana Dalem Agung. Rugune menika mapanipun wonten Dalem Agung nggih menika Bu Kasih, ibuke Pak Ngganong. Oh ngono. Pak Ngganong ki najan to piantun sukses ki penjane iki mula kepor nyata nek nyawang sesuatu ki aja nyawang kahanane Pak Ngganong sing sukses kaya ngono kuwi. Ning nyawang prosese kerja kerase Pak Ngganong sing sangat luar biasa. Mula sakyane tansah diparingi seger waras, kejaba bisnis penjane iki ning dalem ya ngingu sapi. Oh ngono. Sapine pirang-pirang. Ya ning buritan kae. Heeh, wah jan aku dijak ning kandang waduh lah iku. Banyak yo mulane nggo obah-obah, nggo cegalek, nggo golek keringet. Alhamdulillah nganti sakyane tansah pinaringan seger waras lan sehat jasmani, sehat roh.
rohani. Oh ngono. Mula tasakuran tutup giling, tutup pok-pokan iki awet tinimbalan iki ya peneran kena dirani penjane Pak Ngganong ki melu nguri-uri kabudayan. Ya Pak Nardi kuwi. Tak aturke tembang mat-matan iki mau walang kekek digarap cara Sunda, cara Jaipong. Ngarep dicengkal samirah ya penak. Tergantung penggarape. Tergantung sing ngendang. Wis ta pokok sing nembang sendur, sing ngendang kok kuwe. Wah, tenan jan wis cocok gali cocok. Matuk gali matuk. Sing ngendang sapa to? Mak Dicita. Ya Pak Cita kuwi ya iso ngendang. Wah, pengrawit cakra budaya iki kabeh dilahlih nggon ngene panggah iso kok. Ya. Tapi kliak-kliak wonten kecandak wektune wis wah jare mangsa kala wanci gara-gara kapernyata niat kang sarta sing diarani rasa syukur saka panjenengan Pak Sunardi sekeluarga menika manana berkah dateng keluarga Pak Sunardi Sumarambah keng garwa lan para putra klebu ingkang ibu Bu Kasih. Mboten supen juga buat Ude Jaya Mulya. Ayo rame-rame nguyak dara mabur mulo adoh laning mega topel darane dhewe ucul jroning kupon akeh piye ora kopeng kontrang-kantreng ombene wis asat akan mung kari wajah akeh kang kepandang kupone katon kumplang jebulane sakape emelek sarwa melok ingkang dudu mestine amburu uncang kelangan dalam pretentrem sekali lagi ya Tru ya urip ingkang prasaja Boto Sida Mulya wates Kediri kok tidak lupa tetap bersama dengan Pak Sunardi Ude Jaya Mulya. Rame-rame nguyak turu mabur mulo aduh resepsi silaning mega ucul kupon akeh piye ora kopen kontrang-kantreng ombene wis asak kari wadahe akeh kang kepandang kupone katon komplang jebulane amburu ucang kelangan dalam pretentreming bebrayan urip ingkang prasaja mretentreming bebrayan urip ingkang prasaja. Itu pancen ya swara 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang-dintang cendol. Nah ngono. Ya, alhamdulillah wanci goro-goro Kang Gareng. Ale. Mumpung sowan mapan wonten dalem Agung Pak Nardi, tidak lupa menika anak wadon sing saka Kediri kene ya kuwi Genduk Niken Salindri dereng kondur alhamdulillah. Sekali lagi matur suwun ya Cahayu tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awet sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo kuwi gambreng ya. Nggonku lek ngarani Gatut Kaca ngono kuwi. Lah Antareja gangsir. Lek Antasena urang. Oh. Kaya orang anu lah, orang dablek. Oh iya. Lah terima kasih nih Ken.
Coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Lho, isih ana ta Cah Bagus iki mau. Oke. Lungguh kene Cah Bagus, kene. Lungguh kene. Kena tak nggih keluk-kelukan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Kok aku kan baten to, Pak. Heeh. Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahene kok rung mulih tibake. Iki nenggone ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Kuwi sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, senang empuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Jadi harus optimis Cah Bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, ora eneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah, no. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Oh. Tak kira ki wis kondur. Ya Nu dhewe adikmu janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. ora tegone mergo apa, Nduk? Ya, Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Dean. Lah apa-apa kok Neranyak. salah, apa-apa salah. Ah, tuh rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye Cen. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Rasaku. Wah jane mongso gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu alus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mau to? Jineman to? Anu Sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Napa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Coba. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kok
kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa? Tangi Nyek. turu mangga. ini kan bengi iki jan kaya oleh dolanan ngono Mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho ini kan gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten. Oh, Permen kalah Ngepen. dadak kebablasan iki kok. ngebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no jimukno. Mas aku nek iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalam agung Pak Nardi. Nyata nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, Oh. karo Apri Mimin, Nggih. terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Ara-ara. Jainal iki kan iki. Ara-ara. Jainul. Nggih. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan, yang Ya bekan. iki menungso ki Bekan, ngantuk ki jenenge manusiawi kaya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak? Lho wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi kan sowan rene malih eling. Nah, Oke, alhamdulillah. coba tembangin apa manut panjenengan? Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek iki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh, Iya, sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Dek, apa? Mas Nanang. Wo nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih, engkikipun nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang? Gejale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono. Aku. Ya, emang bawani ya kenek Mas aku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ah. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya. Buruk aku sing dikejar ngalah. setan. Heeh. Iya. Ya, wah jan. Kiraku komitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Hah? Kok telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mulai kok dawa men. Nano. Ayo tak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Enten kalih Oke, riye. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka niken ki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo.
Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika neng Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong engko. Rasaku. Aku apa Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi ngko endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk. Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngersakaken Setya Tuhu kalian Kutut Manggung. Nah, Bagut. Terus Bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono rek ajake mung gatekne ngono Lah tenang. witek aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus laler tok, Pak. Mulane adusa.
Arep Menyek. makan radus. Ngono yahene iki opone adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malek uncek ngono lho, malek Lah, laler. uncek. Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. Elinga yen taen Ya. Kledang, Kledang. lakae Unceke bocahe Oke. Tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Kuwi ta? Salah, Senes. salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sisila. Nano. Kuwi ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu. Krungu umang nata kari Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, Oloran. Apa kuwi? Oloran. Heeh. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku Matan. wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega
Yatra tetembakane impenku warga masyarakat Mapare Mbata Sida Mulya. Suwanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Yo! Wangono joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, videonen po. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus iki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, Niken Salindri. Iki acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dina petuk gen TikTok. Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kat saiki Kresnia ayo sing rukun la bar sumunar tangkep nika pengayomanku lair batinku wis nyata batinku wis nyata
mung saja ndika mune rang reno ora duwe tondo yakti Heeh. Yo yo oh dintekke lampa tebih lestari ya ya Mugyanto berkaing witi anti ngomong tansah among tansah limpah kene Mega kene ayo Mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uncek lha kok meh padha ta jenenge menika ngagem blangkon menika naminipun Pak Uceng oh ngaten kacek cek karo ceng nggih dadi seng cek heeh seng menika ana presiden ingkang anyar katon cah bagus nggih upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira mboten napa-napa sekali tempo ki sampean nek mboten alergi to duet kalih sinden nggih mboten alergi lho dalem kok saged alergi niku Mas aku duete kowe karo Mbak Ika ya kenek aku mboten pundutane sing kanggo dalem Nggih. apa kek mau tresno tekan Pati tekan pati tresno tekan pati ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau le Menapa, gala-gala wau oh gala-gala kalih Brai Daman wau gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenene gala-gala rasa tira jana oh tirajan nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun ha ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyajal Nyontek nggih. oleh wong bengi iki Napa-napa nggih? oleh Enggak. Ya. ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok Piye, Mbak? tembange suwe radio nek ki nduk ning sesuk sore kudu apal lho sesuk sore jenengan repot to Napa? lah aku tak dadi setene gak apa-apa Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, kurang dhuwur kowe engko dadak ancik-ancik mega lho dua no tangannya. Masuk satu tok. oh tibake asoka wis sakmono yo aku yo tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem cetha tur yakin madhep ning ngarep nah ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu kowe jarah-jarah kowe rumah yo tresno tekan pati Depanku mati Tungaku rapakal mandek Sadurung siramu ayo Depanku mati Rasa kurang terusik Ana ning jero ati Ning atimu
Terima kasih. Tibae tembang apa iki mau judule? Tresno tekaning pati. Tresno tekaning pati rasa nyontek iki poh enak lumayan. Lho, pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong Mega ki apa to sing ora diapalke karo dhek iki. Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tibake bengi iki melu. Ini masuk-masukku sik cilik lho. Cilik. Uncek. Oh nang aku to tibake. Panjenengan sok nek upama wis gedhe ngoten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Apa? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Yo padha lanange kok maling ati. Ya apa-apa to. Mas aku yo ta kaya mas aku. Awake iki senasib sepenanggungan kok ya. Kaya ana Mbak Ika Antonia. Ngene. Mbak Ika. Kartika Jaya. Jaya Mulya. Putih Jaya Mulya. Kene nduk. Bapak Narti. Oh. Lolole. Wis pokoke setelah niki pamonikan badhe anu ora masalah nduk pamoneng kono ya ora masalah. Wis pokoke manut mardikaning penggalih. Mau adahi tas kenek pokoke aja uncek lah ketua gawa. Teko omah diculke dimurne anuan adike. Gojek. Tembang mligi pundutan saka Cikarang tetep Pak Eko Mugiono diaturke buat keluarga besar Pak Nardi. Napa niku? Lagu lek Pak Eko menika mesti lagu gaweane Rudi Gareng. Oh nggih. Wiwitane mung sembranan saka geguyonan. Oh niku to nggih. Terus sambung Bapak Eko Mugiono wilujeng midhangetaken. Sembah nuwun. Niken terima kasih ya Cahayu. Bebingahipun Pak Mugiono matur nuwun. Terima kasih ya, Nduk. Terima kasih. Kowe tega ninggal aku. Alah tinggalen kene enggrek. Kaya langit kudung mandung yen ora kepetho gawe ati Bingung. mong kuwatir kelangan njur klisian nganti besok Kapan bisa sesandingan nggonku mbeti daya mrehayo ning tresno marang kula warga muga bisa nrimo nggonku mbeti daya mung tansah ngrerepa marang garwa putra muga bisa nampa. Ya. Panyuwunku duhung ayu nadyan dedemitan sabarno atimu mugi Gusti ngrestui paring margi tresno Beda kutha. Ya. Mriko Pepunden Cikarang. Pak Eko Mugiono. Yo. Juga tidak lupa buat Mas Faris Sugiono. Ono tetembangan Tresno Beda Kutha Mas Suka. Tung. Wiwitane mung sembranan saka kegocekan Terus sambung. Apate wang tresno beda kutha wiwit ing Jakarta Nganti Purwokerto. Langit
Piye? So sesanggulan Nggonku berdaya Merehaya tresno Marang Kula warga Muga bisa nrimo Nggonku berdaya Mung tansah ngrepot Marang garwa putra muga bisa yo ha Apre awas Srisik lo Srisik lo Lah pokoke kiriman nggonku Mas HP-mu mati lek ku nguripke bingung aku. Parakno nggonku. Ah, matur suwun Mbak Ika Anton Antonia ya. Mas Uncek, Nggih, tamtu duet nggih tembange napa kira-kira cara duet sampean? manut niki legane ponakane Pak Nardi ki wolo. Napa niku? Kok ndak utang aku. Oh, gala-gala. Gala-gala kala wau. Oke, gala-gala sapa? Intan. Intan. Kene ngadekon, Nduk. Tunuk. Gleng, wis sepote sakmono mawon, ndek mawon wong. Kompak. Sepote sakmono kuwi tunuk. Gleng. Kali sampean nggih. Nggih. Lah saged-sagete. Panggur wirama lamba gala-gala gitu. Senes niku. Gala-gala dandut nika. Ngundunggat. So Oke. pangkur wirama lamba. Iya kanthi lali. Wau anu Patrick kan nyanyi niki wau. Pundutan saka Bang Yos WA aku kok Patrick kok nyanyi ngono. Lagune napa lek Patrick? Lah kirangan kok. Oh, lagune- WA ngoten kok wau. Lagune kirangan. Oke, nembango karo Intan niku mang maju. Nggih. Ya tak ora-orane iki duda kepethuk rondo. Hmm. Yang keten aku Diamini ngomong napa ngoten niku. Kok dikira tenan. No dadi amine. Oh, Mas aku, Mas Uncek nika sampun kagungan kulawarga. Bojone telu ya, Sah Bagus. Nggih telu rendase loro. Mas aku. Loro rendase. Buat dulur-dulur ngriki tembange napa niku gala-gala. Oke, Intan Uncek disingkat IU. IUI. Ayo IU, Intan Uncek. Ya, Nah, Mas karo Sasa iki panjenendinge digendeng ngene modele kowe iki modele senengane nyilikke Uncek to. Wo, enek kontritane. Jan. Kuwi jenenge kreatif ya, Cek. nah, Ngawur kuwi kok kreatif kok nyilikke kancane kok. ngawur ning kepenak ngoten niku.